saka kene iki nggone maestro pelawak Abah Kirun. Iki uga rampe kabeh kabungane Abah Kirun. Iya, mula wae dhewe nyuwun pangestu. Mas Kliti karo Mas Kluthuk njajal yen pancen murite Mbah Kirun, murite Patski mesti samirah pinter. Ayo, ya. Ora nek tembang tahlilan iki lho. Oh, tak ganti ya. Ngeten iki lak ngrusak talinganipun Kyai Kang Mirsani. Iki lagi ngrasake kepenak yo ganti. Wong wis digaweke gending samirah penake kaya mbuh. Yo ngono kuwi. Kok mbok ganti walang kekek iki ya ngopo? Bisa aku mek kuwi ya. Hormatilah apapun bentuk budaya
budaya. Dihormati apa gendera ini dihormati. Maksudnya itu kita ikut memiliki. Lah ngaku ada apa-apa kok. Maksudnya awake dhewe menghargai budaya kita sendiri loh, Mas. Nggih nggih. Ikut merasakan. Ora cengengesan lho, ini di hadapan beliau-beliau yang berkompeten lho. Senang aku bangga, satu kebanggaan bahwasanya pejabat-pejabat yang ada di Kabupaten Madiun ini hebat. Hebatnya Mengkripo ngresmekne lapangan rawuh ini suatu kebanggaan bahwasanya moga-moga lapangan sing ana perumahan ini sesuk lambemu ora gerjeblek. Kok ngerespekke lapangan, Mbak? Iki tasakuran pelantikan pepundenmu Bapak Bupati Wakil Bupati. Anu ngono lho, sing update ngono lho. Ini kan paling tidak syukuran. sing dicukur apa? Loh. Kok sing dicukur sapa iki kepiye? Syukuran. Oh, syukuran aku syukuran. Wah, weh. Ngene kok arepe nyalonke dadi wakil rakyat. Sinten? Mas Joni. Ya ora mungkin wong aku nyalokne juru kunci maite demo. Loh itu tergantung pencitraan